Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti yen kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki. Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Minang Jimat Lima Soto. Ya ora? Ayo muni yo. Muni ya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa kowe kudu nampa pahukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku.